Wong sing awam-awam surgane kaya ngono ambune jarak tempuh 700 napa? 700 tahun. Iki kanggone wong awam lho. Saiki kanggone wali-waline Allah maya kaya ngono kuwi. Fatadhiku mengkoru rupak apa hadidar la mahala tahli la fatadhiku mengkoru la mahala tahli pasti apa masafatud dunya. Apa jarak tempuh dunya. Angkuliati jazain saking balas saking sekabehane balas apa? Saking sekabehane apa iki balesi amale wong apa al mukmin amasani anapun utai sing nomor loro fali anad dunya mongko sedune dunya fali anad dunya mongko sedune dunya iku mausumatun iku ditengeri bitina ati kelawan ino wa naksilan kurang dunya niku nggih sifate ino nggih dunya niku sifate dunya jifah jadi Imam sapa Imam Ali ad-dunya jifah. Dunya iku koyo dene batang. Iku lek dunya mbok perkara akhirat niku dadine akhirat. Sampeyan mondokno anak iku yo wong haji, wong golek ilmu kudu bulghatin niku sangono. Ora dadi perkara dunya niku dadi perkara napa akhirat. Wal asy'u taiswiji-wiji alat kang yatan amu suka-suka utawa seneng-seneng. Ya tanah amu kang suka dia kalau asyak sapa ahlul jannati ahli surga iku umurun pira-pira perkara syarifatun kang mulya rafi'atun kang luhur kama kuwi perkara kang teko mafil akhbar ing dalem pira-pira hadis fil akhbar ing dalem pira-pira hadis lah saiki surga niku perkara sing mulya lah amal ibadah wong mukmin iku karo Gusti Allah iku ora kabeh dikek dunya, tapi sing akeh engko balesane niku napa teng akhirat. Karena napa? Karena tempate wong mukmin niku tempat sing mulya. Nggih niku napa surga. Dadi wong mukmin niku dimulyakno kalih Gusti Allah. Kama kuitin perkara kang teko apa mafil akhbari ing dalem pira-pira hadis. Anna maudhi'a sauti ahadikum. Anna maudhi'a sauti ahadikum setune panggonan pecete salah siji rakabe fil jannati ing dalem surga. Iku khairun lebih bagus minat dunya ketimbang saking dunya wa malan perkara fi kang tetep ing dalem dunya. Panggonan pecute wong ahli surga. Dadi ning surga yo ndene jaran. Dadi ning surga niki nggih gadah napa jaran. Panggonan pecute wong ahli surga iku luwih apik ketimbang donya saisine. Panggonan pecute tok. Malah midodari ku ora dikene kowe lek ngamal merapa mari salat duha entuk midodarine kan enak. Tapi karo Gusti Allah ora dibales ning donya. Kowe terangno kentole midodari ku ketok sithik ae ning donya iku sak donya wangi kabeh. Wangi nopo? Kabeh. Menawa ora dibales napa ning donya tapi dibales napa teng akhirat. Mandar dadi wong ahli surga kabeh. Wa anna nura siwari haura lan setuhune cahayane gelange pira-pira midodari. Haura iku maknane wong sing blalak-blalak mripate. Jadi midodari iku blalak-blalak apa mripate. Yap misu iku apa nyurupno atau busak apa nur samsi ing apa cahayane srengenge. Gelange midodari ku kan kemlelap. Seandainya tempuk karo gelange apa cahayane srengenge niku napa mati. Lha mulane ora dibales ning donya akan tetapi dibales napa teng akhirat. Mulai pengen mlebu surga iku yo kudu teng mriku apa niru sifat-sifate wong ahli surga. Wong ahli surga iku ora unek-unek. Kaono wong ahli surga niku mboten gadah unek. Wong ahli surga iku ridho ning takdire Gusti Allah. Mek pertama ana sing Rasulullah. Karena waktune kan diitung. Waktu ning donya iku sing kosong sangka zikir, engko ning surga niku ketinggal kamar sing kosong. Maknane kosong waktu niku, tapi sing waktu dikir ditikan sing dikir niku diwujudno kaya kamar-kamar sing rupa napa muti penuh dengan apa muti ya. Lha wong ahli surga tas mlebu weruh niki getun. Nyapa waktuku kok ora tak dikir teng Gusti Allah. Tapi akan tetapi akhirnya niki napa dipun
dipun hapus terus ridho teng takdire Gusti Allah. Jadi pengen mlebu surga yo kudu niru sifat-sifate tiyang ahli surga. Terus nek tidak maca. Man utai sapa iku wajada lamun nemu sapa man minal muridin saking pira-pira murid. Tamrata amalihi ing buai amali murid. Minal halawati bene saking nikmat fihi ing dalam amal. Wan naim lan kenikmatan fi bihi kelawan amal, ajilan kelawan cepet. Bahwa mongko utawi nemu nikmat iki ya. Nemu ngrasakno nikmat iku dalilun tadi dalil ala wujudil qabuli ing atase wujude ketampa kubulillah tegese nampane Allah lahu maring amal. Sampan kok sholat utawa sampan nglakoni ibadah. Nalikane nglakoni ibadah niku kok sampean iso ngrasakno nikmat. Iku nuduhno lek sampan duwe jatah napa surga. Karena amalin jenengan iku dipun tampa kaliyan napa Gusti Allah. Malahno nikmat ning surga iku ana sebagian sing diketokno ning dunya. Niki tergantung tiyang. Malahno jenengan lek ningali koyo Sayyidina Utsman bin Affan. Salat sedina sewengi 1000 rakaat. Ming sak rakaat khatam Quran. Sayyidina Utsman niku sewengi salat niku pinten 1000 rakaat. Ben sak rakaat khatam Quran. Berarti sewengi ngatamno Quran ping 1000. Niki karomah. Lah kok iso ngoten niku ya krana sangke iso ngrasakno nikmate ibadah. Iso ngrasakno nikmate ibadah. Ya kok ceritane Sunan Bonang niku. Ceritane Sunan Bonang niku ana putri Cina. Ning kitabe Mbah Fadl iku ana putri Cina. Saking senenge ning Sunan Bonang iku nungguki ning andi. Sunan Bonang ki salat terus ditungguki napa teng andi? Teng andinge. Saking senenge lho wong salat ditungguki. Ngampi lali mangan, lali ngombe sing nungguki ngampi mati. Saking senenge ten Sunan napa Bonang. Sunan Bonange ora krasa. Saking ngrasakno nikmate napa ibadah. Lha iso ngrasakne nikmate ibadah kados ngeten iki berarti enten jatah nikmat surga. Ya nek wong ora ngrasakno ora iso ibadah malah aras-arasan. Iku kadang ana sifat munafik. Nah, terus ate ibadah males. Ate salat angop barang. Ya apa iso kerasakno? Sampe ate salat kadang angop apa ora? Ya angop salat sing genah. Salat angop kaya ate salat angop wis ora iso ngrasakno nikmate napa? Ibadah. Iku akan mikir dunya. Ya. Iku wong sing atine disusahno babagan dunya, molakno lek salat iku biasa Kala Abu Turab tenan iki. Kala ngucap sapa Abu Turab ida sodaqal abdu. Ida sodaqal abdu indan nalikan bener sapa abdu kaula fil amali indal amal. Wajada mongko nemu sapa abad halawatu ing manisi amal qabla ya amalah ing tem sadurunge yen ngamal sapa abad ing amal. Jadi ketika seorang hamba ikut temenanan lek ngamal niku temenan ngadep ning Gusti Allah teman. Ketika dia belum amal, isu sudah merasakan nikmatnya napa ngamal. Menawa seneng. Dadi wong ate salat iku wis krasa seneng ning atine. Karena iso ngrasakno nikmat amal. Sayyidah Aisyah iku lek ate salat raine pucet. Karena wedi teng Gusti Allah temenanan. Sayyidina Ali lek ate salat iku raine ya pucet. Niki sinten Sayyidina Ali. Karena temenanan atine didepno teng Gusti Allah. Wa idza akhlas salat ing dalem nalika ikhlasna sapa fi ing dalem amal wajada mongko nemu sapa halawatau ing manisi amal waqta mubasyaratil amal ing dalem waktu ni apa? Waqta mubasyaratil amal ing dalem waktu nandangi amal. Lah ketika wong iku mau ikhlas ing amal, ketika ngamal niku krasa napa seneng. Lha niki dadi ukuran. Ukarane kula kalih panjenengan iki wis. Ketika ngamal ati ngamal iku seneng apa ora? Ketika ngamal iku ngrasakno nikmat napa mboten? Iki ukuran amal api apa ora.
wal a'malu ta pira-pira amal al mausufatu wal a'malu ta pira-pira amal al mausufatu kang den sifati di hadis sifati kelawan sifat iku makbulatun iku ditampa bi fadlillahi kelawan kanugrahan Allah. Jadi amal iku mau ditampa sebab fadhole Gusti Allah. Jadi kita iku gak oleh rumangsani. Golek ngrumangsani lek amal iku ditampa krana apike amale napa dhewe. Tapi sebab fadhole Gusti Allah. Mala al mukmin miratul mukmin. Atine wong mukmin iku dadi kacane Gusti Allah. Dadi maknane lek wong iku disenengi karo Gusti Allah, dilalai lek nalikane ngamal atine dobahno rito, dobahno iso ngrasakne napa, diparing iso ngrasakne nikmat ing dalem napa ngamal. Iku alamate wong sing disenengi Gusti Allah. Wa qabulullahi utai nampane Allah li amalil abdi maring amale kawula wa ridhahu lan ridho Allah di kelawan amal. Wa utai nampane Allah iku thawabu iku ganjarane Allah al muajjalu kang den kiki. Jadi lek ana wong kok iso ngrasakno nikmat teng ibadah niku alamat ibadah niku ditampa kali Gusti Allah dan ini merupakan ganjaran sing wis dicepetno. Maknane nikmat surga sing wis napa dicepetno. Jadi lah ulama-ulama riyen niku ibadah kadang lek bengi mau isu. Karena ketika ada ibadah malam itu iso ngrasakno nikmat surga ten mriku. Nikmat yang tidak bisa diaji kerto karo nikmat napa mawon. Wa dzalika wa mangkune iku alamatu wujudil jaza. Iku dadi alamate wujude balasan ala ing atase wong fidaril akhirah ing dalem omade iki. Lek sahabat iso ngrasakne nikmat ning ibadah iku alamat sampean iku ana balasan ning akhirat. Tapi lek sahabat ibadah wis aras-arasen, malah ibadah wis ora iso ngrasakne nikmat iku alamat koyoke ora ana balasan ning akhirat. Konsekuen ning ilmu ya ngoten nggih. Kama kowe itu perkara saya tikang bakal teko apa mah. Tapi wa idza wajada lan ing dalem nalikane nemu sopong tilkal halawata ing mengkono-mengkono nikmat utawa rasa manis. Lha iku sing garane wong iku ora iso ngrasakne nikmat ibadah niku perkara diantarane sombonge ati. Ya ta? Sombonge napa ati? Wis pernah tak terang surga iku ana jannatul qurbi, ana surga apa donya, ana surga seumben. Jannatul qurbi wis dirasakno ning donya iku wis iso ngrasakno surga peparek ning Gusti Allah. Lha iki ora iso dikekno ning wong atine ana sombong.